Gareng. Wah gareng ora ngono to Mas. Saiki lakone Petro. Kunjuk Pak Suyono, Jo Pak Saimin, Lakone Petro. Pak Sis, Ji. Pak Trimo saking Jerai, oke. Pak Triman saking Jerai, oke. Wah. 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 Iki Petro bal-balan iki. Wah. Grrrr. Aduh. Lagi Kunjuk Pak Purwito sumangga. Pak Purwito. Jiro lupat monem tuwolu songo 10 11 Pak Purwito saking Mentaos Jiro lupat monem pitu pingging nembe pitu ngajeng nembe 11 monggo Pak Triman saking Tempur Pak Triman Tempur so Pak Gobek saking Tempur ayo Kunawi saking Damarulan Medana. Kunawi. Ya Kang Sunawi saka Damarulan Medana. Jiro lupat monem tuwolu songo. Nembe songo. Oke, kurang telu. Mburi. Jiro lupat monem tuwolu songo 10 11 12. Kirang 3 Kang Kunawi. Damarulan Medana. Oke, Pak Slamet. Ya, Mbak Miran Cepogo ndi? Kurang pira, Mas? Mburi kurang telu. Heeh. Jiro lupat monem tuwolu songo 10 kali Jiro Mbak Miran saking Cepogo monggo Mbak Miran songo 10 11 Mbak Miran saka Cepogo ndi? Bingking oke ngajeng jangkep Jiro lupat setunggal tambah setunggal malih kurang siji Mbak Kang Pri kurang siji Kang Pri Mbak Miran ke Cepogo wis yo Kang Sulis jangkepe yo tambah satu oke tambah satu oke ya nih pingking Bapak oke jangkep
Ya Mas ya Mas eh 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 yo bu ya bu ya bu ya yo coba mrene ya dik bojoku sayang arep tak rundingan apa ra pengen duwe momongan tak rapi wayo golek keturunan Iwak tepat ilak unilan dadi pikiran apa enake gendang momongan yen to mung dadi bojo ayuan jarene sapa sing bojone bakal akeh rejekine kuwatir dewonge jenenge sandang lan pangane aja mung nuruti sing durung mesti timbang kecewa ing tebengku ini jarene sapa sing diwayoni lawang wadon atine mulya aja kuwatir senajan kowe mbok tuwa tresnaku tak bagi padha kudu waspada mula sing eling marang sing kuwasa jos jos gajah rene tak kandhane mata kaya laron kuping gedhe siong loro katengan srale buto
Pokoke munggahe Bruk Keli kok jalukane ngasiran. Aku senang, Mas. Aku seneng Metuke munggah Bruk. bojo loro. Lu ngasiran jeruk Bruk Keli kok iso. Ya ngono. Aku seneng bojo loro Bruk Keli. Nah, ngono. Cocok. Dicampur sembarang dengan. Ya. Lo, lo. Lo. Lo, lo. Iya, yuk, yuk, yuk. Mengarep mengguri, mengarep mengguri. Ora mubeng nih mengarep mengguri, mengarep mengguri. Bojo loro munggah Keli kok. Bu ya. Bu ya. Bu iya. Bu iya. Bu ya dong. Abang hampir
Oh, nah. mikir butuhe mikir blejene jeresak iki bingung atene Se Atalong dina mulai rana Atalong dina sing setin lo sapa kanggo sapa sing setina kanggo wong liya nongkak bedidangi iseh yuk Kang Sandi urung medhun oh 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 lo yo jiro lo manepama ora apa sih sing guyang jaran napa ora apa-apa barang keli apa-apa limaran Genduk narsih Pak Sumijan ora pirsa coba mang takonke karo Pak Asiran sing nembe beksa niku la hae yo ah ah arek oh klamine putih ya mas sing beksa rasa-rasa mule yo ngono ning jongono hae arek klamine ijo sing beksa menekakungan bojo terus karo manis sore-sore adang berulan ayo kanca padha dolan sami plek yo rek karo manis rene-rene bebarengan rame-rame padha jogetan kae bisa ya yo Kridane Mas Kiro